Lha iki yoga-yoga bar aja semoyo iki njaluk kopi. Lah. Gelemu besok kapan aja kesusu mung tansah semoyo pancen aku durung rujuk jaluk apa ya jaluk warna-warna iya Prasojo. prasaja batane apa wae Mas Gugut sandang lan pangan kopen iku wis mesti mati maru waton kowe bakti aku bekti mrecandang ya gotong raya anuju wancine bangun esok kangsor ya jumedul ing sisih brangwetan ama daging jagat raya yerin besok kapan aja kesusu kang nanam aja semoyo pancen aku durung rujuk jaluk apa ayah jaluk warna-warna Yo. prasaja kowe kudu
Abang Nano